Riki Kang Mas Kakang sayang. Iya sayang, makasih. Salim. Gugrak. Ini tak templek ning tembok. Ngapun jenengan, Mbak. Spesial untuk Mazda yang berulang tahun ke-16 tahun. Waduh, matur nuwun pokoknya. Niki namung sarana mawon. Ingkang baken kan doa. Yang terpenting kan doa. Nggih, matur sembah. Semoga Mazda selalu sehat. Amin, amin. Selamat ulang tahun. Nggih, Kang Lawa. Pokoknya Mazda lho pertama kali ketemu di mana? Di Ngerombo. Kita pertama kali ketemu di kuburan itu lho, Pak, waktu itu. Kate pripun, Mbah? Malah medeni bocah lho. Kayak suaramu apik. Lah pripun? Ora duwe lindil-lindil tenan kuwi tenan. Ya nek cewek kan mboten to. Heeh. Lah nek tenan ana kala menjinge lah tenan curiga nek. Gile, wiwi wedok tenan apa utu. Matur sembah nuwun ya Mak. Heh, bengi iki awake dhewe ngenteni Mazda karo Mbak Mega. Sebabe apa? Sebabe padha wayangan dhewe. Oh iya. Sebabe bengi iki beda acarane kaya karo adat saben nduk. Iya. Bengi iki wis pokoke wis sak uni-unine wis sak penting sing penting gayeng. Gayeng. Bengi iki ora ana nggunake pakem apa-apa. Iya. Pakeme gayeng los-los. Lakon entukku gawe dhewe. Iya. Wis ora ana tulak sari apa-apa. Tanpa pakem, pakem. Iya, Mak. Wis pokoke bengi iki insyaallah aman terkendali. Oh iya, pamundutan masuk. Iya. Ya dasare meng mau sore aku tratapan. Kowe iki dipreng. Aku barang ya kekepreng, Bu. Ha iki ora sida wayangen iki. Gek boleh turu. Dasare awakku rada wetengku rada aras-arasen iki mau. Iki mau sambutan aku nang mburi sik. Ketemu Pak Kapolsek. Apa-apa ketemu tak Pak Dan Ramil, Bu. Dalang kok mburi iki ngetap weteng, Mak. Aku yang ngono. Wetenge reget. Iya ora apa-apa. Aja diempet. Heeh, apik. Iya. Marahi cuntel ning utek. Iya.
mayang arung ngempet ki wis ora nggo mikir angil nggo omong kuwi cewek kae lho. Ha iya ora apa-apa. Ning alhamdulillah ya iki nyatane ya bareng wis kelakon kabeh ya wis kanthi kelakon kanthi sae iya. Acarane apa mak? Mayangan Bu ya. Lah ya ambeng iki acarane Hut Mas Daga Lovers hari ulang tahun. Heeh. Se-Indonesia yang ke-1. Oh ngono. Heeh. Iki bareng apa le ngedeke? Bareng karo tanggal lahirku. Oh ya tanggal 7. Ana ing sasi iki ya taun kepungkur. Iya, heeh. Mulane ya awake dhewe ya ngaturke panuwun kanggo kabeh wae sederek-sederek Mas Daga Lovers. Mas Tato, Pak Haji Lukito wae pokoke luar biasa beliaune. Iya. Pak Sutoyo wah. Ning emane nduk aku ya melu sedih ning ngatasé panjenengan iki Bapak Sutoyo ki Pak Donatur besar tumrap Mas Daga Lovers ning bengi ki ora iso rawuh ana ing papan kene. Sebab e apa? Ya nembe nedeng nandang sesakit tawi gerah. Oh, ya ditungake wae. Muga-muga enggal pinaringan sehat. Bagya mulya sehat bagas waras wekasan iso pulih kaya wingi uni. Amin, Mak. Nggih saderenge salam budaya. Lestari budayaku nggih, salam guyub rukun paseduluran selawase. Iya. Ki mau yo karo ndungake penjane Mas Bayu Sutarno. Iya, muga-muga yo enggal pinaringan sehat. Iya. Pokoke kuwi panjang kuyung besar tumrap Mas Daga Lover. Heeh. Bengi iki beda kok, Nak. Acarane ora formal kaya wayangan biasane, ora kaya nek kaya tadine Rasul ngono kuwi ora. Iya. Mergo pancen iki mligi evene suka mana suka kanggo keluarga besar Mas Daga Lovers Indonesia. Mas Daga kuwi apa? Mas Daga kuwi Mazda Mega. Oh ngono. Sing diketuai karo panjenengane ketua satu jane Bapak Tato Pakusadewa. Iya. Karo ketua dua Pak Wakil Ketua jane Bapak Haji Lukito. Oh iya. Sekretaris Mas Sahrul, bendaharane Mas Sutarto. Oh iya. Admine Mas Tardi karo Mas Amin. Kok Mas karo Pak Amin? Bapak Amin Yudi Widodo saking angkatan laut. Kalian Mas Bayu Sutarno, wah Pak Amin Yudi Widodo dalu punika rawuh matur sembah nuwun menika ugi donatur besar tumrap Ansor Laras. Iya matur nuwun. Wah. Ki mau rawuh mrene iki digawake puding. Iya. Ager-ager ya kabeh kumanan. Iya. Ning bagi aku wis sembuh wong tak tinggal ning transit. Ya ora apa-apa engko njaluk ngene liyane. Matur sembah nuwun. Iki ya karo awake dhewe menyapa sing bengi iki ora iso hadir ya. Ya muga-muga ya tansah pinaringan sehat bagas waras sehat selalu. Won sih matur sembah nuwun. Sigar iki arep nembang duet karo sing nomor 3. Nomor 3 sing pundi? Wow, ya gue. Siap kok. Iya. Iki awake dhewe ya salam-salam kanggo Mas Daga Lovers. Sing wis bengi iki apa urung iso rawuh mrene. Iya. Salam kanggo Mbak Mamar Arema, Mas Daga Lover saka Hong Kong. Wah, aduh. Aduh. Uga salam kanggo Mbak Sumini, Mas Daga Lover saka Jakarta. Iya. Salam kanggo Makti, Mas Daga Lover Surabaya. Oh iya. Salam uga kanggo Pak Sutoyo, Mas Daga Lover Kalimantan. Waduh ya, Mak. Aduh. Salam muga kanggo panjenenganipun Pak M Sajid Zain Mas Daga Lovers saking Bogor. Ya. Ugi salam kagem Pak Nguzer Muhammad Fajri saking Depok. Oh ya. Mas Bayu Sutarno Mas Daga Lovers ugi ya. Dan semua anggota Mas Daga Lovers dimanapun berada yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Ya wis pokoke
bengi iki awake dhewe ngaturke panuwun ana ngersane kabeh para warga lan panyengkuyung acara bengi iki. Ya iki ana catetan nduk apa pepeling oh ya ana cakepane dhewe oh ya cakepan apa cakepan bawa oh ya terus mengko didawahke pepeling oh ya iki mau diparingi karo panjenengane Pak Haji Lukito wis maringi catetane karo aku oh ya bengi iki dikancani digayengke karo sapa ana Mbah Klawar oh Klawar streaming udu kae jumbati oh iki beda kok nduk iki Mbah Klawar dagelan legendaris oh dhisik kulino nonton kasete aku iya pancen kondang tenan iya karo karo Mbak Uut Salsabila Mbak Uut Mbak Uut Salsabila iya mau Pak Lurah ngasih kaget rawe Mbak Uut dikira suara wong demo iya ayo mulane to piye kanca-kanca ayo dikira suara wong demo jane alhamdulillah mutus insyaallah diaspal iya iya mak yo kae pamundutan sing wis mlebu rene ya engko ben tak wacane mbaka siji iya iki aku tak ngedekno bintang tamu ya iki bengi iki wis sing gayeng apa jeruk garut oh ya diwalik belok nek ngono heeh dibukani celuk heeh buka celuk saron oh ya buka celuk buka saron mangga Mas Juang mangga Mbah Kelawar kalian Mbak Uut ngadoh to nah nyerak mriki kok jenengan ki sugeng dalu sugeng dalu sugeng dalu sugeng dalu lo ampun waten sepuh panjenengan kok yo nggih klentu no Mbah Klawar sing kedae sungkem niku Mas Dalang nggih ora ngono lah aku rene iki ya sing nganu ya kono sing dawuhi. Heeh, padha karo aku ning kene iki ngene karo kono, kono kuwi bendaraku saiki iki. Oh ngono. Nah, ini sesuk petuk ning dalan aja ngleling. Ya tuwa kene. Ya mboten to, ya nek ngeten iki kan ya nek ngeten iki wayahe kula dadi pemimpin utawa sing atasan mimpin pagelaran ngoten lho nek teng ngisor panggung ya wis lain lagi kula ya tetep bocah biasa ngoten. Ana dalang kok minger. Iki kok iso selonjor. Iya. Lah niku jenenge wong jagongan kan ya adu arep menghargai lawan bicara dadine madhep mriki. Lah gregel muji adu arep kok adu jangkrik barang mesti. Nggih, sugeng dalu Mbah Klawar. Sugeng dalu. Nggih, pripun kabare? Nggih, pangestunipun nderek bingah. Nggih. Nderek mangayu bagya. Nggih. Menawi wedal menika pas utahipun Mbak Cange. Nggih. Ingkang kaping pinten? 16. Wah, 16 tahun. Pripun? 16 tahun. 16 tahun. Ucapane napa njenengan kangge Mas Dalange? Ucapan doanya apa? Nggih. Nderek bingah, nderek mangayu bagya. Nggih. Mugi-mugi panjang yuswa amin murah rezeki amin lancar gek ngeberi kali kanca-kanca seniman sak Gunung Kidul amin nggih ning kula nggih jan dilalah sek niki lho kepethuk njenengan lah pripun kok ya peduli wong kaya ngene lho lah kula iki tak rasa-rasa nek nalika ning anu karang gumuk tak ancam arep tak santet ke terus saiki nimbali mboten ngaten mbah mboten ngaten nek kaya santet ngoten niku wis kula pasrah karo sing kuwasa wis perkara niku kan kula guman kula pasang karo sing kuwasa. Nek ditekan karang gemuk kuwi, awas nek arep angger pentas ora tau ngajak-ngajak aku ndak tak santet. Ndakne pacane wedi. Kula niku ngubungi jenengan sangka mumet golek bintang tamu wis ora selo kabeh soalé. Oh, dadi kula niki timunmu kok godhong ipan to ibu tenan. Dadi sampean iki termasuk bintang tamu. Ngapa lho kok nesu ta?
Lah terane aku tekan kene iki gunggo pepetan ta. Mboten ta. Mboten pepetan. Ya iya. Jenengan niku bintang tamu pilihan. Nah, kene ngendika kula niku pun mumet golek anu kanca bintang tamu gek. Bintang tamu pilihan. Niki pilihan terakhir ngono lho. Dadi wis ora enek. Santai mawon Mbah, ampun dukane. Mana ngomong nek kula niki rusukan ngoten mawon. Mboten kaya wah jenengan niku dagelan senior tenan. Cuk ah ora usah ngono to. Mbak. Pripun? Mboten sah do gugel-gugel. Lah resikane wong ganteng ya ngene iki. Kene sing dilus-lus kana ngono. Ya iyalah siapa takut. Oleh seragam. Nek cedhak kon jenengan nak tadi ya wis tak lus-lus ngono lho. Ha iya. Kula nggih nderek binga Mas Da. Selamat. Oh ya sebentar ya. Iya. Ada. Sebentar. Sedikit. Iya, Mas. Oh iya. Oh, duh, wah ini kok repot-repot jenengan Mbak. Spesial untuk Mas Da yang berulang tahun ke 16 tahun. Okay. Waduh, matur nuwun pokoknya. Niki namung sarono mawon, ingkang baken kan doa, okay. Yang terpenting kan doa. Jih, matur sembah. Semoga Mas Da selalu sehat. Amin, amin. Selamat ulang tahun. Oke, okay. Selamat ulang tahun. Wah, mriki. Niki lungguhe. Sik baleni. Lungguhe penyanyi. Iki piye to? Loh, aku ki yo iso. Mas Da ulang tahun, tak kasih baket. Baket itu yo gur sarono wae, sing penting doa. Kek jenengan arep nyaosi apa nyang dalange? Iki aku ki ulang tahun. Iki penting lho iki. Mriki Mbah kula sebule. Lah aku iki nggone sapa kok arep tak kake iki? Lho la iya, Ding. Oh, Ding. Nyanyi kok yo. Anda pengen, jenengan pengen ngoten niku? Pengen? Ini orang gawa aku isi. Mboten jenengan dhewe pengen? Kepengen. Engko tak caosi ya, Mbah. Tenan. Tenan, wis tak siapke baket ngono nggo jenengan. Makasih. Ning isine nek nggone Mas Da kan isine ada madu, ada susu. Pun jenengan beda. Apa isine nggonku? Gawe baket isine sikat untu. Berbagai ukuran. Mesti ada anu sikat untu sing kawat ke lho. Sikat untu biasanya ra terbuat dari apa kayak plastik ngono silikon lah iki yo kuwi saka kawat ngono. Kawat. Kan pas banget. Oh, saya kaya karo gerendo. Oh, ketularan merongos kapok kan. Tadi kok kan glaling. Neng terima kasih loh malam hari ini. Pasanganku luar biasa. Biasane nek iki kan jenengan iki ya pinter men le ngejak artis. Nggih. Nggih neng niku. Artis apa jenenge? Iklannya loh. Iklan obat nyamuk. Lah. Domestos merongos. Nggih niki bintang iklane. Eh merungosoke nek gur setahun kowe kon manak pindho aku saguh. Ya ning kuwi angel. Lho kok angel? Lah apa wis iso? Wis tak tamatke tahane dalange kuwi rada mbejutu. Mbejutu piye to? Andekne. Mbejutu piye? Iki lho kok sak-sak. Ya tenan. Lho kan wani-wanine ngeloki dalange. Ya men sing bayar aku panitia kudu kono kena bayar ora kok. Eh sing gawa aku lho. Eh, lah wis lunas. Ye. Aduh mau kok ya tak gekke. Titipane saka Mas Yusuf Yohan ki. Matur nuwun Mbak Wawa. Ya lah sinden semono kae ngewaske aku do mesem ya iyalah. Aku tak gak jual mahal. Mesem ki apa tekne kesengsem apa piye? Ora saja iku ate ana menungso ya kaya ngono. Gumon kok ya kaya ngono. Eh anggere urip. Lah nggih. Niki mau. Sing apa pamun apa panyuwunan pepeling niki enten bawane cakepane niki. Oh nggih. Pokoke ingkang baken niki Mbah Klawor. Selain acara ulang tahun juga acara Kopdar nggih Mas ya. Nggih, Kopdar. Kopi Darat Nasional. Yeah. Penggemar Mas Da atau Mas Daga Lover. Yeah. Saya juga terima kasih. Apa? Ulang tahun yang ke-1 ya. Oh, okay. Pokoknya yeah. Dikabari matur nuwun. Semakin solid, semakin maju, semakin
Judeg Mbak Judeg. Iki ngopo ta iki? Oh, lah kok maca kingku. Oh, nggih. Nggih, sebelum ke pamundutan iki boleh nyanyi yang lain ya? Oh, nggih, boleh. Pelok barang wae, Mas. Oh, pelok barang. Nek niki saking sinten ta niki? Ya aku ku ora iso maca niki ya niki. Alah kok ya. Heeh. Om dadak dikai dhuwit ngon kene. Ora, ora aku. Aku mbiyen sekolah aku diwarai nulis kok ora arep maca. Lelagon kekudangan, Mbah. Aku gumun karo Mbah Klawer panjenengane iki, Mbak Uut. Pripun, Mbak Cange? Dhisik kula cilik nonton kaset kersak niki tetep ngoten niku posisine. Posisine napa? Lah niku. Tetep dawa ngoten niku. Mbah Cange, nggih. Ampun sak-sake kalih kula nggih. Kula niki sakniki niki elek ning benjing tuanane. Kalih sampean kalih yoga-yoga niku bagus dhewe kula. Lah pripun? Lho nek jenengan kok para kanca yoga niku wajane entek kempot mboten kalap. Nah nggih. Nek kula nek untuk kula entek demes. Kowe ora bakal entek ya, Mbah. Ora bakal entek. Njep apik kae. Iso nek gur pethuk sinden-sinden ya di. Wih wih aku ya sudi. Oh. Jual mahal ya ambo ya. Mangga Mbak Uun nggih. Tak lela. Lela. Ledu. Iki ana swara kene iki madang ora nganggo lawuh wis temlo. Kok iso? Heeh. Swara ngene iki ya nek tips dan triknya lho. Ngerti rambian sampai tak ngopo ora salinggo gak ayo ngancani kula ngadek kok malah arep linggo iki piye bintang tamu rong yuto kok linggo heeh rong yuto gak engko kon ninggal ndase ning kene yo yo ora kok yo niki lagu kekudangan etok-etok iki yo awake dhewe wong tuane Masda ngono lho okay. Aku ibuke gak sampean bapake ngono okay. Trimo ra dik kok kebagusan nek kula terlalu bagus nek Tak tahu kene bapak ni, kene ibu ni. Neng nek anu nek tenana juga ayo anak-anak sih. Hei, lama nono. Malah. Iya. Cep menang anak kuca. Iki gak kaya apa lho kowe? Iki bapakane men ambil berwibawan, bapakane men duwe kewibawaan. Mbok bayem ngono lho, bayem. Jojo. Kon muni bayem kok ndak ijo-ijo. Paloh, kluwe. Bang gedang. Apem? Serabi. Iya, padha serabi ono lerono. Sing penting intine kok. Ibu lagi umbah-umbah Neng. Aneng kali Neng anu Mbak Uut Neng jenengan ampun ngece nuwun saya amit saya bu piantun yang kengkatus makatan ora ya mas lah piye ta wong liya iso muni M orang nyentuh kebi kedua bibir nek beliau sakit ri mbah M mbah jangan kon ngendika huruf M M M M M entam entam bae sikil siji padha intine walah ya rekoso meneh heeh mbok no mingkem semenit ngono rasane piye mbah oh semenit kepiye tau tolong detik ku rasane ku senut-senut kaya udan jedot bareng tak ngake ya piyah mulane kasih kaya apa mulane nek kon ngopo-ngopo ki ora fokus Mbak Klawer. Katik wangonmu kamu nyawang ra iku gumun temen to kowe. Pacane nepsir karo aku. Enggak mau dong. Neng malah ayo so. Nyangkeng papa karo ber ngeko eko kok ngon ngarep wah, eko ki sing mburi wah lah ngeko anu disi tekno
gamel ne lali dung mawon nggih. Oh nggih, lali dung. Ini ya kowe aku lak rondo lali. Ya dikancani. Panela tak lela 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 lidung. Mbah. Nggih, pripun Mbak Sange? Terkait kuwi mau. Iki tak pilangkanane wae piye? Nggih, jujur ora tak tutup-tutupi awak kuwi keselenan iki. Piye? Kok mung di Mbah. Siap sedia. Ora iso maca. Yo mbok ngomong. Niki niki sing bawa kula. Nggih. Kula pinangkanane kali Mbak Uu. Siap. Iki ngene gandeng. Awakku kesel kula niku urung kok berturu. Kayak jenengan genteni kula nglimbuk cangik ngono piye? Oh, kon genteni dalang. Lah anggere danane kabeh kene sik. Weh, gampang nek kuwi. Anggere mongko semene jembare. Anggere jenengan kersa mriki mawon wis to. Eh mboten mawon. Lah pripun? Dane malah dibenturi wong sak akeh. Weh, ya ora kok. Lah nyekel burung tau kok. Lah niki ning gregeli lho nek nyekel mboten sak rasa ya, Mbak. Nek nyekel wayang gregeline nek nyekel liyane mun cek rumah sekolah ya gegeh. Ayo sing didhep wayang, sing dicekel liyane. Ha. Lah iki kok saweran semene iki engko nggo jenengan kabeh wae. Piye, kersa ora? Ora kesulane, Mbak. Eh, rampura nopo. Ngene ya ora tekan kene ya engko ra yo do ilang karepe dhewe. Ya wis ora apa-apa. Kok niki kajeng enten nggih. Niki wau sing pepeling niki wau asine janjane kan dhisikke. Oh, ngaten. Heeh, kan dhisikke. Terus niki ajeng kalih sinten sing nderek mawon? Nggih. Niki ben kalih Mega mawon pripun? Nggih, monggo. Heeh. Ayo sepati kanca-kanca. Sugeng dalur
Dime ga? Sugeng dalu Mas Yusuf. Cie ulang tahun. Yo ben. Aku sing lair aku. Iki isin ora nggawa kado kowe nek ya. Ya ora iku kadone spesial usah. Bare nyambak gari cie. Isin ya sampean kuwi. Iya to ora nggawa. Menggo dingklek. Sinden ngemau. Wih. Anten riku wes. Apa? Ngadeka sebelah pun ngadek niku. Lah niku wes mau pun ngadek nek ampun. Akan-akan ngadek. Ha wong wah kelawan takon ngenteni delok ora gelem. Jane jenengan iki tak penakke. Engko nang kene jenengan iki meng nyaut. Oh, wis kula sing tak ndagel wis ora apa-apa. As, engko malah. Iso. Malah penontonnya bubar engko. Lah iso aku mulih ora nggawa ndas malah. Oleh aku ora raup meng ngraupi apa. Nek yo malah apik lho Pak, rasa nggo ndas. Apik ku nek wong wedok arek ora duwe sirah ki raup ya biasa. Lah nek piyai kaku? Kerupuk lah nek aku ya kak nek wong lanang karek kepiye to? Kebangetan. Ger saji. Heeh, iki ana pepeleng iki cakepane ini. Nggih, niki sik minangkan iki lak kali jenengan ta. Wah, kowe wae. Oh, aku. Aku kesel aku larenan. Ayo bintang tamuku sinten sing ndawuhi supados lenggah, monggo jumeneng. Duh, lagi cara panganan tak lu diogrok-ogrok neng neng gulu ki. Nggih. Sampeyan entuk lungguh neng. Ora, kok tak ngadeg. Iya to anune bawane tandang kula cakepane kuwi wajib wajib sok wajib kok wacane gak sing suara ya sing kepik sepisan kuwi iki wajib syukur perungu mering Gusti Kang Maha Agung Kang ambabar endah etine klekung sik tepuk tangan. Nggih. Pun mengke ndak iber. Apa? Gentenan, Mbah. Wong wis papan olah rasa. Wis wis. Gentenan mega kula moh duange. Soale nyumber tangan iki. Ning niki ora ngajak lho Mbak Cange. Non, niki sing dijenengke air keluar berlahan-lahan. Lha kok oh maksudnya berlahan-lahan? Lah droplet maksudnya. Wah, dene kok nyetake ngueh. Niki kena nggo tamba rumah. Yo. Sinau betaya. Aku tak pek-pek sebel modar ya pek kono. Ya iya. Ora payu aku nek kene. Ngemlo jenengan iki nek anu aja sing apik-apik ngono ndak. Kalah. Wong jenengan iki suwantene sae kok. Nenen. Lan uga ana papan wisata. Iki cekel ndakane klomo. Ada ada di DCI aku. Aku DCI aku. Terus nesu Mbah Mbok anu Mbah nuwun sewu Mbah Hamid. Jenengan iki dadi bintang tamu ndagel ngono ku nganggo topeng ngono ku ora sumu apa piye mbok dicepat topeng. Topeng pripun to? Ngendikane dalange jalan iki nganggo topeng. Dice Mbah. Iki jane dalange ya kutruk biangane to. Lah piye ta? Iki dede topeng niki. Rai kula iki kaya keten iki. Oh iya. Ning nek wayang wong ora repot Mbak Cange. Nek dadi cakil ku ora san dadak golek dicrorengi bareng ora wis langsung. Lah ning nek cakil ki sing anu sing isor kok iya. Dari kene ya dileh hotel. Ning seneng lho nek pomo dadi bojone
Mbah Klawor. Lah pripun? Aku arep mimik sprit kae buka aku langsung gur langsung tak petak. Botol iki ora sangel-angel golek bukaan. Langsung tak duwe watak bojo ngene iki kapan ora iso meteng wis. Ya men, sing penting iso anak-anak kowe kok. Ekonomi wis katon tumata. Nina Nina. Apa? Endi? Kelompok ternak bisa dadi sarana. Ya. Nambah penghasilan. Kek, kene kono ana wong sing ra iso dawa. Lah pendek. Ayo di pinangkane. Ya. Oh,
sih piye? Lah ngapa ra fokus? Niki niku lagune Mas Dayu Cuk. Oh iya. Sanis bawane kok ket mau gonjeng. Alah. Kok ket mau ra genah jebul lagune. Ya aku ki. Jebulane lagune bawane. Mripun Mas. Kesel tenan bae. Hoe. Oh, ya kowe sik nyanyi aku sik ndalang. Ya ora apa-apa. Nek gelem lho. Iya. Iki mau wis dipinangkani pepeling saking niki sederek Mas Daga. Ya, apa iki? Tak aci. Foto waktu kita kejungkel itu. Wah. Cie. Nek lagi seneng ki kejungkel we. Romantis ya, Pak. Wes aku lagi kesandung kowe lho. Aku kesandung kowe ngelok kae matamu. Eh ya ora ya. Bojoku kuwi jan dilalah. Apa ya lumrah no ngekke kok. Ya. Ya, lha wong kale lenggah kok piye? Yo, ne balene karo wae ngene kan. Ya ayo awake dhewe ndelok wae. Balene. Piye iki? Iringi apa? Riki Kang Mas Kakang sayang. Iya sayang, makasih Salim. Gograk. Nah, iku tak templek ning tembok. Ngapa, Mbah? Nggih, matur cuwun. Mbakmu. Apa, Pakmu? Lho, ganti tangan. Aku ki ya ulang tahun loh. Iya, lho ganti tangan. Mah ya wis. Urung ditampani ya. Dikai kaya ngono kae. Oh, iki sesuk. Kembang ngono lho, bunga, kembang wangi, kembang mawar ngono. Ora sesuk esuk kita nehi kembang gaceng mong. Penting kembang pokoke. Kembang rame. Ha iki jane urung takon lungguh. Iki mergo ana amundutan iki mau wis transfer sak juta. Waduh. Ha kek iki kudu dipinangkani. Teng rekeninge sinten? Oh, aku. Dari Mas Daga Lover yang ada di Pontianak, biarpun Bapak Sutoyo SH Dinok Diblong Flora, Katur Mazda, selamat ulang tahun yang ke-16. Semoga sehat selalu dan sukses. Amin. Amin. Terima kasih kepada seluruh anggota Ansor Laras dan krunya. Anggota yang telah membantu terselenggaranya acara HUT Mazda Galovers yang ke-1. Ugi terima kasih kepada pengurus Mazda Galovers Pusat Om Tato Pak Usadiwo, Bapak Haji Rukito, Mas Tardi, Mas Syahrul, dan semua anggota Mazda Galovers karena kekompakan bisa mengadakan acara ini. Minta lagu Ngujiwat dibawani Mbak Mega untuk mengingatkan pertama kali Mas Daga ketemu Mbak Mega tanggal 7 Juli 2022 ya iki dibawani. Terus mengke pas goro-goro minta rujak jeruk sawer 1 juta kuwi. Wah. Nggih niku saking Pak Sutoyo. Heeh, kurang piye. Sampe sakit nggih Mas. Heeh. Nggih mugi-mugi nggal dangan, Pak. Amin. Nggih. Arto pinangkani sisan? Nggih manut kemawon. Heeh oh, karo Mbak Uut karo Simbah. Nggih. Anjeh. Kok kaya Mas Dal lho pertama kali ketemu di mana? Di Ngrombo. Kita pertama kali ketemu di kuburan itu lho Pak waktu itu. Kate ya pertama kali, yang keduanya kan kita bersama kan jegur kalen to, Dek. Kok terus jegur kalen? Romantis aku iri. Iya, waktu kita makan bakso, Jok. Kamu ndulang aku baksonya, iya. Pas aku ndulang kamu sambelnya. Iya, itu. Saya ingat. Sampai tebirit-birit saya. Birit-birit. Iya. Lagunya spesial yang nyanyi Mbak Mega. Mega. Ngajiat. Oh. Anak kembaran nih. Nah, aku di kembaran terang nih gini. Ayo dok nih Mas Mos. Duh nih Mas Mostika Neng wah. Ngapa ngguyu ya? Peru. Udah ada di gudani konco-konco. Ini ngapa tau ki? Mr. Bean. Mr. Bean ya. Kayo kaya sing sikatan neng mobil lah romangkat ke yo kaya. Atas neng mobil lah romangkat. Jadi apa di piok ngono kena uang agak jengkeng ngono piok.
dikira telek manuk kon ngene. Kanggo jiwa malah medeni bocah lho. Kayak suaramu apik. Lah pripun? Ora ndelindil-lindil tenan utamane. Ya nek cewek kan mboten to. Oh, lah nek tenan ana kala menjinge lah tenan curiga nek. Gile, wiwi wedok tenan apa utuh. Sepuluh ewu. Dadi patung. Dadi kupala kembali. Ngrupake sing nyanyi. Nirna kelu. Pripun, Mbah? Wah, kok watuke kok dimik lho. Jan wong tuaku wis watuk anggere rungu. Alus-alus wong ngono kuwi. Napas teko. Tresnaku. Tresnaku Sundalwi. Lam minggu jiwate yen nang
no, sing rebab nyingkur wayangan. Lekasan san kabeh wae ya Dik layange iki kok. Pak aku ta. Lah ya kowe wae wis. Oh iya. Aku wis bagian iki wae lakon iki wae. Sajake wis sayah biyen. Wis piro tulisan ku wis. Mbuh tulisan apa dasare iki-iki ya pisanan aku tangi esuk mau niku Mbak. Biasane tangine jam 12 iki mau tangi jam 4. Lah ngopo kok tangi esuk? Oh mlebu sekolah niki wae. Ha ya wis wajibe ya Mas Da. Steve.
Sampun katur. Diwaca sik kowe. Kabeh. Ya penak Mbah Klawer. Lah iya karo Mbah Klawer karo Mbah. Mbak Cange. Nuwun sewu saderengipun maos menika. Kula wingi kula pinanggih Biantun Jakarta. Nggih. Kepengin mirsani Ki Dalang Yusuf sak menika. Sampun rawuh menika saking si terep petugas kebakaran si. Nuwun nggih. Bapak Supardi CS petugas pemadam kebakaran. Pemadam kebakaran. Ditambahi pemadam petugas kebakaran. Lek nganggo pemadam aku mau. Iya nganggo, ora nganggo. Bene tak batin kok ya. Ngomong kok dibatin. Nggih, iya nggih pripun. Niki wau nggih. Pokoke pesen setunggal lagu. Nggih. Mangke pun pinangkani. Napa niku Mbah? Wau oh, sambel nopo kan bawani ngaten. Sambel nopo? Nah, sambel kemangi. Sambel nopo? Sambel bawang apa sambel pecel? Sambel kemangi, nggih, oh, sambel pecel. Nggih, diwaca, Di. Mbah. Sik cilik sik. Heeh, sik cilik sik engko gedhe. Heeh. Heeh, angger cilik sik engko ora gedhe. Heeh. Wah, undhekku ku ya ora latu-latu. Lah iki ana neh iki. Nggih. Assalam. Iya. Sapa sik iki sapa? Aku sik sing wong tuwa. Dane anu Wirung Mudawa. Jaiman Sambirja nyuwun gendeng, gending. Gending. Tiwul Gunung Kidul. Oh nggih. Kula iki piye iki? Lampu. Nggih. Nyuwun duet kalian. Duet kalian kula. Kula. Mbah Kakung Watu Sigar. Watu Sigar. Nggih. Watu Sigar. Terus napa meleh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Dah. Waalaikumsalam. Kami perwakilan apa iki? Mbah. Perwakilan RT. Minta lagu satu. Mujiwa tadi sudah. Mbak Mega nggih. Dua Memanikmu Mbak Niken. Nggih. Buat Mas Dah Galovers Indonesia selamat hari ulang tahun ke 61 satu. Lagu kelingan kamu diwalek 16 lagu kelingan Mas Dah terus. Oh iya, aku ya dan ke Darnas 7 Juli 2023 semoga kompak selalu sama Mas Dah. Amin. Oke, terus liane ne. Oke, niki dadi ati. Ngoten niku tulisane. Oh, dadi ati. Nyuwun dadi ati ya. Dari Mbak Fani Mas Dah Galovers 500.000 toko berkah Sambi Pitu Gunung Kidul dan Mbak Sumini anggota Mas Dah Galovers Kalideres Jakarta Barat 300.000 nyuwun ngujiwa duet Mega Mas Dah matur sembah nuwun. Ampun sesuk meleh. Kepada Ki Dalang Yusuf selamat hari ulang tahun, semoga tetap eksis dan sehat selalu. Amin. Saya minta gending. Nggih. Podang kuning, yeah. Lali janji nih. Terima kasih atas bawah. Kok bawah layanannya gending ini. Oh iya, terima kasih. Wassalamualaikum, waalaikumsalam. Dari penggemar wayang, yeah. Pak Trimo, yeah. Pratomo, yeah. Bapak Purworejo. Nggih. Dusun. Oh, Dusun Purworejo. Purworejo. Kecamatan Ngawen. Waudu. Napa? Ki ngendi? Nguntoronadi. Nguntoronadi. Waduh kowe. Kabupaten Magetan, Jatim. Nggih. Saya Pak Wagio, saya Megading. Dari Magelang, penggemar Mazda minta lagu Gubuk Asmara buat masyarakat Turi Ngelorjo, terima kasih. Okay. Turi okay. Kono kuwi Ngelorjo kono kuwi. Mati niku, Mbak. Heeh. Heeh, entek batune dices. Iya sih saka Jakarta. Nggih. Nggih, kula pinangkani Pak Pardi CS yang dari Citerep. Nggih. Citerep. Si Citerep sambel kemangi. Iso, muni Citerep iso, Mbak. Citerep. Oh iya. Sampun nggih, sayang. Oke, sayang. Kelulo bawanane selindru. Oh nggih, siap. Mau aku percaya Mbah Klawer kuwi suarane apik. Wah, kula nyuarani bojo kula ya purik tenan. Lah mulane. Saking apike suarane iku. Heeh, ning raine dadi mlenyor kok ngene iki. Awika tine
Wah anyar iki bawane. Wigatine. Heeh. Dandang kula wigatine. Ingat ya lupuk niki. Kumpul warga para kanca budaya. Tak tutupane. Ana sing ngelokke biarah nek kaya gua. Gua langsung. Atur syukur mring Gusti ne. Didelok saka ngiringan ya parah kok. Wah, apik meneh saka bumi. Saka ngiringan ki lho. Aja didelok saka ngiringan, saka ngiringan wis kaya ora kalap-kalap. Offset tenan. Offset ngono. Mana gere ora lunga saka ratan. Saka mburi apik. Iya. Ulang tahun kidalang Yusuf 16 tahun ing ari niki pena-pena sambe kala panjang yuswa nipun kumebyaring karyantika ing kukuban Gunung Kidul Handayani sumaduling muti ora. Wah, tepuk tangan untuk Ki Dalang Yusuf. Matur sembah nuwun Mbak Kelawar ya. Ya. Ayo mesti kok nambahi mesti iki mau. Heh. Gawe-gawe aku nambahi mesti. Ora nambahi. Ora tak kon nambahi. Ora. Anu gur tak kon ulung-ulung meneh. Padha wae. Lanjutke napa niki? Sambel kemangi. Sambel kemangi. Oh iya. Pak Parti. Okay, CS. Siap. Yang dari ya. Citer. Oke. Okay.
nuwun sah keluarga Jakarta. Sampun minangkani keluarga yang dari Citerep. Citerep sambil kemangi. Pokoknya moga-moga acara iki membawa berkah ya, Mbah. Amin. Sedayanipun kagem ingkang mirsani ugi terus sing dodol-dodol nika ya. Laris manis ini kaya cetha wis anu laris banget dan tek pisan. Aku liwat resik. Ijek nak. Ijek. Isik sik dodol. Wonten napa malih niki, Mas Dah? Iki wau yang apa di Wonten Gunung Kidul, Pak E. Nggih. Nggih, kersane duet sinten sing dipilih menan, Mbak? Nomor 3 Jirolu. Mbak Okta. Bisa milih sing lumayan. Lah kan musume kaya ngene adem-adem ki sing demenake ki ya kaya Mbak Okta ngene iki. Iya, ngono ki jan. Lah sampean ngene iki alah yo malah guru kaya tengkleng nek digawean. Alah guru kaya anu. Balungan ya, Bu. Aja. Monggo Pak Di. Enggak. Angga Mbak Okta Jumeno Mbak Okta. Jaiman. Piye? Jaiman. Wis ora diolangane aja cedak-cedak. Ora oleh cedak-cedak aku. Lah ngopo kok aku ora oleh cedak-cedak lho Kang Mas, aku ki wis kangen banget lho. Iki ki nek cedak karo aku kowe iso piye ya? Mendem. Mendem. Wis ora ana olangane lho tak tutupi tangan lho. Glo. Bapak iki nganu. Rowos. Mas Dah. Eh? Bapak ini kok metik. Metik piye? Tanpa gigi. Oh. Malahane kok mengarek ngegas kok ya, Pak ya. Langgeh. Nggih, menika Bapak sinten? Kenalan sik. Kula Bapak Jaiman saking Watu Sigar, saking Sambirjo Watu Sigar ngawen. Oh, nggih, kula Okta. Nggih. Lah kula nyawang rai jenengan kok. Pripun? Kok milih kula niku pripun to? Kula niku ketoke ndodok. Wau niku. Nggih. Janjane ketoke ndodok ning ngadeg. Sik. Napane niku bapakne lak ndodok to? Teng andhak. Nggih. Ning kok ngadeg. Lho, lah kok ndodok ning ngadeg niku pripun nggih Bapak Ibu? Lah lucu niku wau. Lucu. Sapa wonge to sing ora. Tembangipun ajeng kenalan kali Pak Yusuf niki. Ampun Watu Sigar. Wah. Tenan. Anu badhe nembang menapa Pak? Nembang menapa? Diwol Gunung Kidul. Oh nggih. Wis senengane diwol. Kula ngepek nggih, Pak. Kula mboten apal. Oh yo mboten napa-napa. Ora apa-apa, Ayo Mas Juang. Bersama drame Mas Iwan. Tak pikir kowe wis lali Mas. Karo aku wong Gunung Kidul. Eleng-eleng panggonane dhuwur. Rata ngayo sesame kanan-kanan. Tak undang kebelan siwul. Watu lintang opo kukapur. Kain orang
Aku turun mesti tom-tomen. Waduh, tom-tomen kula ta? Ah, wong kok iso mungup-mungup kaya ngono to. Bayangno. Napane sing mungup-mungup? Wah, ora kena diidarke meneh. Matur nuwun nggih, Mas Jo. Matur nuwun, nggih. Niki. Matur nuwun, Mas Da. Ayo bintang tamu ku ayo, doan, ayo. Ayo. Berarti ku asik utek lho. Ayo, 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 ayo. 1, 2, 3 Ayo, cara mulu. Ayo. Gue akhir. Ya. Tek kaya ngeploki apa to kuwi? Malah kaya ngeploki munyok. Ha niki ngeten, Mbah. Nggih, pripun, Mbak Cangik? Pinten melih sing dereng kapinangkan? Podang kuning. Ji. Enten podang kuning. Podang kuning. Terus napa wae? Lali janjine. Memanikmu nggih onten. Memanikmu. Oh ya diurutke podang kuning, Mbak. Via. Ya. Lah iki sinden gendro iki ya. Oh. Ayo, podang kuning, Mbak. Ayo, ayo. Wah, cakil. Ayo. Gendalu Mbak Via. Gendalu Mbak. Kok ngendikane Mas Danjan sinden gento niku pripun? Wah, kuwi sapa-sapa diwaneni kok. Niki nek sinden gento aku melu ngrombong aku. Lah, melu ngrombong gento aku. Nggih mriki, mboten napa-napa. Kula bolone jenengan. Ayo. Ketwau ki mesakake kula ki kalih jenengan ki. Ayo. Kok ya iso-isone dunekke merongos wae bagus e kaya ngene kok. Isa-isane merongos iki sebelah ngendi? Nah, mbok coba. Lah iki ya setate jan ora gur nyentok, ngejo ngoblok-oblok. Mosok kaya ngene diuneke bagus ngono ora. Lah kula iki balone jenengan lho, jenengan iki kula ketwa ulak nyawang jenengan to. Alah bagus e kae Mbah Klawor. Berarti menurut jenengan iki Mbah Klawor ora merongos, ndak? Mboten ki? Oh, iya. Iki nek aku duwe bojoku niki cetorong dino aku wis modar iki. Lah pripun? Lah kok piye kene? Semarang, Sawangi. Kewes. Ayo. Sudek aku. Ha iya. Ya bagus banget kali yo nyeng enake. Ya sugeng dalu Mbak Via. Sugeng dalu, Mas. Mas Dalan. Heeh, iki ngejak
yang direp-rep meng party, wae ulang tahun party, wae. Ulang tahun ya? Heeh. Selamat ulang tahun ya, Bro ya. Matur nuwun, Bro ya. Heeh, muga-muga panjang umur. Amin. Amin. Semoga panjang umur diberikan amin. Kesehatan, amin. Sing kebahagiaan. Kepiye kowe? Sing dijongko kesehatan kuwi. Oh, langge. Panjang umur, kesehatan, kebahagiaan. Amin. Kebahagiaan, kesuksesan, mudah-mudahan tambah sukses. Iki kidho ngucapke kono halo Bro. Selamat malam, Des. Terus selamat des. Malam, Dap. Aku lah ya padha wae ya cocok rek genthuk. Pripun? Aku nek karo genthuk nek kong niki ya gelem aku. Gelem apa? Gelem ngrombong. Lah dikempet pisan ya semaput. Lah ya malahane kok ya. Turun kula kempet, Mbah. Eh? Kula kempet. Wah, aja tok kempet lah kempet aku ora kena lah guru latu latu. Udah dadi tape malah. Ayo. Nggih, Mas Dalang, napa niki wau? Lali janjine apa ora padha kuning? Manut. Oh ya, sing pelok sih, iki mau wis bar selindro dianu neng. Oh nggih. Berarti napa? Lali janjine dibalani. Oh. Sinten wau sing nyuwun, Mas? Hah? Sinten sing nyuwun? Ah niku tulisan. Niku sinten niku wau. Lah ukeh men ki layang iki. Sing iki lho, sing iki lho. Assalamualaikum. Nah, sederek saking Magetan. Enggak ngersakaken. Oh, nggih. Saking Magetan Jawa Timur. Waduh iki, Mbah. Pacane oh lah saka sapa ya Nika lho ora maca saja maca ya Mbah saking Jawa Timur saking Jawa Timur nggih penggemare Mas Dalang niku kathah nggih tebih-tebih langgu Mbah ayo Bro kek dibawani Bro dino minggu ngono Bro yo ayo dino Mbah, nek ngene iki ora gendong. Kok rawani lho, nyedak Mbak Via kono lho, Mbah. Kang de. Anti. Ngopi Pak bergetar. Iki anggere gegel ngene iki adate cek nguyuh ora krasa aku. Kok saya digocai kan kene iki gocai apa iki? Eh lha iten ora nek sing gocai ya malah gocak ana. Kepiye iki lha nganti kaya ana sing digocai kan gocai kan. Ya gocai dilokake mbro kon gocai ora gelem. Tahane aku gelem gocai ya alhamdulillah. Ya bersyukur kaya. As prak kono kok ngrusak. Iso ora mulih. Tuas kecelik Mas ora enek sing digocai. Tinamune ngayang warang ayo ben nyambi ya nyambi napa Lah nyambi mikir ora anu ki nglakokke lakon iki. Pengen asprek. Apa lah nyawangi rene lho alasan ngander-ander angan duka hor
aku wis ora percaya. Langsung lagi. Jane kowe neng ati galakanku sakjane yati atiku sujono kowe kancan karo iki genti, Mbah. Kula tak nyobong rasake tengah. Ah, menanget. Ora apa-apa, tengah kok ora nek kelelep. Gurcet. Yo ngono. Ning nek aku nang tengah ya kelelep sajak. Lah. Lah, awakku gur cilik dadi watu ning tengah gur bles ora ketara. Aku tak nang pinggir pokoke aku. Nggih. Jan-jane kowe nang. Kelakanku
Kangge. Nggih, matur nuwun, Mbah. Niki ngeten, Mbah. Nggih. Niki kula tak nerusake lakon, wong lakone wis dawa, isih dawa kaya iki mongko wis setengah siji, Mbah. Iki oh. Iki tak aku nyoba ngramu balungan dhewe iki engko dadi ora, nek ora dadi ya wis. Oh, nggih, nggih. Coba tak cobane matur nuwun. Nggih, ingkang baken sugeng makarya nggih. Matur sembah nuwun. Sedaya mawon sugeng panggihan wonten kalodhangan sanes. Mbok menawi kula marasuan saestu wonten tingkah laku munomuni tindak tanduk ingkang kirang ngetrepi dhateng swasana wonten ing dalu menika kula namung ngaturaken waduk Gajah Mungkur ing Wonogiri. Mbok menawi wonten kelatu ing ngatur nyuwun agung ing samudra pangaksami. Amin. Nggih, matur sembah nuwun. Pokoke kula nggih ngapunten kladuke ngatur kula ngasih ngelokne jenengan wae nuwun sewu ki ukur gocek kaya men. Wah, mboten napa-napa. Kula malah remen lah nyoto. Nimbangane dibatin ning dalan ning mburi malah teng ngarepan ngeten iki. Ha nggih. Matur nuwun ayo. Matur nuwun. Matur nuwun nderekaken nggih. Walike slendro wae Mas ya. Ayo budal nduk. Ayo Mak kaya biasane. Iya. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Sena Nugraha wae laruhi Ki Sutono Hadi Sugito wae laruhi Ki Sukaca Gandha Carita wae laruhi para pundhen dalang sak nusantara Al-Fatihah. Ayo nduk diteruske ya. Kae rantak-rantak lakune para wadya bala ya. Lima bae Mas. Iya. Sing rada kepenak. Iya. Sorote pandam sumuluh. Madangi jroning pasarean. Nani wadon ora-ora muka lingan ngangangan sang tiyah. Sang tiyah manah enggong. Sumungkam kuling sang kakung mangrarapa babuhe maneman ridho mawur mangawur awur-awurahan pangarane ngajoret wong nagara kangsa tetekat yapa tulung Waraban Sri Teng Durengga SD ora kata ingkang bong
ngarane ngajurit kong maguru kong so tetekat yo putula ora panjriting durangga esti ora kata ingkang dojo layu sabe